ugi ingkang kawula tanggaaken. Perundangan hadirin hadirat rahimakumullah. Dikoli alhamdulillah atas doa rahmat ugi nikmat ingkang arupi tambahan umur lan kesehatan ugi kenikmatan kawula lan panjenengan ing wekdal menika saged ngempal wonten menika majelis kanthi kawontenan Syekh wal afiyah. Mugi-mugi ngempalipun kawula lan panjenengan sedaya ndadosaken tambahipun rahmatipun Allah ingkang arupi umure dipun kersakaken panjang. Amin ya rabbal alamin. Badane dipun kersakaken sehat. Amin ya rabbal. Rumah tanggane dipun kersakaken barokah. Amin ya rabbal. Lan mugia kula panjenengan pinaringono ilmu ingkang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Putra lan putrinipun kula panjenengan dipun dadosaken dening Allah putra ingkang saleh salihah. Lan mugi-mugi kawula panjenengan dunya sempurna akhiratipun ahli swarga. Amin ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu ala nabi sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah kula mboten ngira saged kepanggihan kalian panjenengan. Senaosa ngeten niki kula sampun undangan tahun sing kepungkur. Berarti Ustadz niki ngundang kula pun setahun. Tasik sakmenika kula saged keranten acara sampun badhe dilaksanakaken ketabrak kula kinten nggih pun tibane sik dibutuhaken. Lah dadi kula nggih meksa purun ngoten. Saking menika kawula lan panjenengan ing wekdal menika lumantar akhir sana anak-anak kula panjenengan menika saged nglaksanakaken pengaosan. Berarti kula panjenengan tiyang sepuh niki nyampung dateng acarane anak-anak. Berarti kula panjenengan niki calon dislametaken kalian anak-anak kula panjenengan. Amin ya rabbal. Boten gampang Pak Bu. Zaman akhir kaya ngeten iki anak nyelametaken tiyang sepuh. Niki harapan pokok kula panjenengan. Nun sewu serene kula tasik sepindhah niki teng mriki kula tanglet jujur mawon nggih Bu nggih. Niki tiyang ngriki sedayane niki menan. Sedayane sakmenten iki. Ya. Kok tasik wonten sing wonten dugi. Oh. Nggih. Niki lek kula sawang kok kathah wedoke sih Bu. Berarti kata rondone ngriki. Beneran kiai ini sakniki mboten duwe bojo. Jadi kula ngriki mboten duwe bojo.
Hadirin hadirat rahimakumullah. Acara niki tasih sepindah niki nggih dilaksanaken. Wontene acara ingkang kados ngeten iki panjenengan bungah napa bunga? Monggo sambung. Lekne sing wonten dhuwur gak ana imbangane kalian sing ngisor boten asibuk. Sing dhuwur ngomong, sing ngisor meneng. Sing dhuwur obah, sing ngisor meneng. Ya apa Bu? Ngantuk. Ketiduran nggih. Jadi kudu sami nggih, sing nisor butuh, sing dhuwur butuh, sing dhuwur butuh nyampeaken, sing nisor nggih butuh nerima. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah kula boten gampang pengajian kados ten mriki ngeten iki. Di antarane tempatnya lumayan. Nah, kula dugi tasik dereng di Sukani Wedan. Krana kula dereng salat, akhire salat. Salat dereng mari pun diceluk dikei mie. Acara ngeten iki kula seneng, ndang mari ndang dikei mangan. Insya Allah. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken. Anak-anak kula panjenengan lumantar Ustadz Arif wonten ngriki dipun kula wentah. Dididik. Lho niku wonten alasane. Napa anake sampean kok dipasrahaken ten Ustaz ngriki? Alasane tiyang muruk niku males. Napa? Males. Ngapunten kula beto saksi ngestokaken dawuh guru ngaji ku yo nggawa kitab. Masalah diwaca mboten pokoke wis nggawa ngoten mawon. Kula niki sami nawatok nawedi kewalak. Krana lek wis gak patuh nang gurune wong patuh mawon sik kaya ngene. Dadi kula nek Ustaz Arif niki tunggal guru kali kula. Saklintune niku lek wonten pertemuan niku musuh kula. Dadi sing sering gontok-gontokan omong nggih kalih piyambake. Kula nggih ketun. Lah napa tak sampean kok mboten kula ngoten. Nggih saking seringe guyon ngoten lho. Intine panjenengan napa yuga-yugane dipasrahno Ustaz ngriki. Niku memang tiyang muruk niku males. Lek kula arani ngeten, Ustaz iku lak saking gak duwe penggawean. Nggih Bu. Nggih Pak. Kok Ustaz niku nyambut gawe napa kok muruki anake sampean. Lah wau nika jenengan seneng tah gadah yuga dididik kaya ngoten iki. Seneng no? Seneng. Sebalike saking seneng ya napa sih carane pendidikan iki supados semakin meningkat. Kula dereng ningali tulisane Aflatul Umbihan dados
suatu pendidikan menika boten saged berjalan lancar lamun tanpa dukungan saking wali santri. Kula ngomong ngeten iki boten semayanan. Boten semayanan. Niki menurut kawula ingkang untung panjenengan. Untung napa boten untung, Bu? Untung diparingi tiyang kados Ustaz Arif wonten ngriki, akhirnya saged ninteraken anak sampean, saged ngertosaken anak sampean. Boten gampang. Karena Ustaz Arif niki lek menurut Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Wan Ali karamallahu wajhah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala sa'altu Jibril an ashabil ilmi faqalahum sirajun ummatika fid dunya wal akhirah. Jadi Ustaz Arif niki lek menurut Sayyidina Ali dawuh Kanjeng Nabi, santri niku lek wis nggawa ilmu niku dados padange pepeteng sing ana ndek lingkungan iku. Berarti asale teng mriki mboten enten murid, akhire wonten murid. Leres napa leres? Asale teng mriki mboten enten santri, wonten santri. Asale teng mriki sepi dadi ra, asale peteng dadi alhamdulillah panjenengan. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken. Mila kanthi mekaten kula suwun dukungane panjenengan. Dados niki perlu napa Bu? Didukung. Perlu didukung. Sampun dukung nggih? Alhamdulillah. Perlu didukung. Keranten menawi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika menawi nerusaken atau merjuangaken agamane Allah menika mawi kanca namine sahabat. Jadi Ustadz niki nggih perlu panjenengan kancani, panjenengan kuwati di antara ibarati contoh menika sahabat sekawan Sayyidina Abu Bakar urusan pendidikan, Sayyidina Umar urusan keagamaan, Sayyidina Utsman manajemen urusan pembiayaan atau dana, Sayyidina Ali bagian peperangan atau lek cara teng mriki niku bakal blusukan. Insyaallah kanthi mekaten dados lengkap. Hadirin hadirat rahimakumullah, sing paling penting masalah pendidikan niki tetap didukung nggih. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngersakaken ridhanipun. Pendidikan wonten mriki niki semakin jalan, semakin kata murite lan dados manfaat. Amin ya rabbal alamin. Kanten niki harapan panjenengan. Kula menawi eling dalile Pak Mudin ingkang sampun umume dimiringaken para panjenengan.
Idza mata banu Adam in qata'a amaluhu illa min salasin. Ari kalane nak putu Adam sampun tumeka umur, mongko pedhot sekabehane hubungane kejaba telung perkara. Ngoten nggih, lak sami mawon dalil niki. Nomor setunggal shadaqatin jariyatin, terus menerus sampai ten alam barzah, alam kubur, sampai ten alam akhirat, sedekah jariyah tetep nderekaken. Sing nomor kali au ilmin yuntafa'u bih, ilmu sing manfaat, pahalane sing terus nderekaken sampai alam barzah, sampai alam akhirat. Jadi wong sing alim-alim niki krana ilmune besok pahalane terus mengalir. Sing nomor 3 awaladin sholihun yad'ulah, niki lho harapane kula jenengan. Nggih napa mboten? Kula jenengan bakal tumiba pati tinggalane anak soleh soli. Ayo Bu sambung Bu. Kula panjenengan badhe tilar donya. Nggih napa mboten? Nggih. Lajeng ngoten badhe ninggal anak soleh soli. Lek golongan lanang soleh, lek golongan wedok soli. Napa kok soleh soliha? Sebab waktune panjenengan ndek donya, anake di ngajek, anake di sekolah, anake di pondok. Ngoten senajan ora melok. Senenge sampean napa mawon bentuke. Tapi selain 3 perkara niku pisah. Kanjeng Nabi dawuh wa habib ma sita fa innahu mufarikun. Masih sampean dalam waktu urip niku seneng wis. Pertama kula jenengan niki sing paling seneng ten sinten Bu? Nun? Anak apa bapak anak? Sing paling sampean senengi urip ndek donya niki bapake napa anake? Nun? Kedua-duanya. Lek bapak sing paling sampean senengi ndek donya niku ibuke napa putrane, Pak? Nun? Ibuke. Beto Bu. Lho ngoten mawon ari kala pun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ditinggal. Namun wa waladun sholihun yad'ulah. Ngeten iki ibu-ibu kuat suwe ta ngaji ngeten iki. Padahal kula namung sekedap mawon. Kuat suwe sampean. Tak apa-apa Bu, ngaji tak apa-apa, makanya sambil ngujur masih sambil sembuju mboten napa-napa. Sampean gak kira gampang ndugekaken kula niku lho, nyatane kula sik iso sakniki. Sampean kepethuk wong ganteng ngeten kok mundur. Ana ta wong kene ganteng kaya aku? Mboten enten. Apa kembar kula mboten aku ijen. Nggih. Kula panjenengan iki calone tumeka pati. Masih sak dawa-dawane umur tetep mati. Nah, terus lek kula panjenengan waktu urip mboten saged telung perkara niki, mongko melas patine kula panjenengan ya Allah. Wow niku wa habib masih ta innahu mufarikun. Napa sing sampean senengi ditinggal. Sakniki usum wong mati wis gak ngandani tuwek. Teng mriki nggih ngoten.
Nun? Nek tenggen kula niku malah sing nggak ada yuga setunggal, wonten sing nggak ada yuga kalih. Kula mikir ngene iki apa saking cek ana sing genteni apa ya apa. Nggih. Lah terus sing kata-katae wong lanang mati dhisik. Berarti sing wedok ron. Sing wedok ron. Duwe anak siji, duwe anak loro. Kula pikir jeneng Allah niku welas. Napa kok ngoten? Krana ngoten akhire ya iso gentenan. Iso genteng. Lho angsal to, Bu? Tiyang niki gentenan angsal. Angsal apa? Wah, angsal. Ya kaya piring, ya kaya sendok. Ngoten iki lho. Apa maneh sendoke wong dodol soto. Sinten mawon sing ngemplok. Nggih mboten? Tapi ngoten niku napa wonten bedane iki mari bingkok wong. Wah, yo pancet sendok. Wong wedok ya kaya ngono. Jadi tilai sinten mawon lek anjane mungguhi pangeran iki anjen wis waris wong. Nggih saged diterusaken kalian sing gesang. Niku namine takdir. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mila kula panjenengan ing dalem mangsa sing kaya ngeten iki panjenengan saged sareng-sareng kalian pendidikan mriki nglaksanakaken ngeten iki. Niki untung sangat. Nun sewu niki. Kula lek rumiyin nggih sik dereng wonten corona kaya ngeten iki. Nggih sering kah undangan. Tapi krana wonten niku aja kaya kula. Mbok ustad kiai sing sak dhuwure sedaya prei. Mulaken kula nggih rada heran. Mriki niki termasuk tiange kendel-kendel. Niate tenanan apa wis kadung napa ya napa. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Terus kula dari awal niku pun takut napa tat jenengan gak ada keperluan ngoten niku kok kula wong liyane ya akeh. Jawab ngeten lho iki. Wong niki kula tasih belajar ngawontenaken. Nggih ngiras-ngiras napa niku nggak seneng ya anak-anak. Terus acarane sederhana, acarane cilik-cilikan. Oh, kula ngerti ya. Oleh acarane cilik-cilikan golek kiai ya sing cilik-cilikan. Golek kiai sing cilik. Mosok acara ngeten iki ajeng ngundang Anwar Said, Bu. Nah, kuat pinten sampean. Sak tekanan 5 juta. Tapi intinya nggih ngaji, sing penting ngaji, ngoten mawon. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, kula kaliyan panjenengan saged ngeten iki patut bersyukur. Patut bersyukur lan iki kangge anak-anak kula panjenengan. Kula kait niki wau nggih alhamdulillah anak-anak wis pinter-pinter niki didikan pinten tahun kok pun saged ngoten. Iso-iso ngarapi ibu-ibu barang, ibu-ibu rumangsa napa boten. Niki terus didukung Pak Bu. Mugi-mugi kali Gusti Allah dibersakaken wonten mriki niki pendidikane semakin ageng, muridé semakin kathah. Mboten liwat dukungane para panjenengan sedaya. Ngoten nggih? Pun iki masalah anak-anak. Sing nomor kalih
kula kalian panjenengan wonten mangsa niki sampun sasi Saban. Wulan Saban. Pun semerep jenengan tanggal pinten, Bu? Pun semerep tanggal pinten? Sampai lali gitu. Niki Jawane pun tanggal liburan lek gak salah sampun selikur. Leres napa mboten? Berarti lek pun ruah tanggal selikur mboten dangu malih badhe sasi Ramadan. Niki lek pun wulan poso niki jenengan sedaya lak calon poso Bu. Calon poso nggih. Pun. Ngoten niku bunga apa susah? Nen? Bunga. Saestu. Bunga cari ibu-ibu bunga kula yai napa? Biasae awan adang mari boten tilam. Lah cara bapak-bapak bunga apa susah, Pak? Cara bapak-bapak niki pun badhe sasi Ramadan. Bunga apa susah? Bunga. Apa sing jare bapak bunga? Bunga sing dadi bungai bapak-bapak. Napa, Pak? Napa sampean kok ngomong bunga? Nggih, kranten lek wulan poso niku rada ngirit. Ngoten lho. Wayahe awan su-isu wis entek 20.000 lek ulan poso kena malam ini dipindah ke sore mungkin mikiraken bukane lan sahure ngoten lho niki kekaline memang kula panjenengan ingin peringatane dawuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza dakhala Ramadan man fariha bi dukhuli Ramadan haramallahu taala alaihi. Kula panjenengan iki menawi kok badhe dugine wulan poso jenengan bunga mongko badan kula panjenengan besok mboten bakal diutik siksa neraka alias diharamkan. Terus kula panjenengan kudu bunga. Kudu bunga. Lan sak lintunipun menika niki sampun kirang seminggu. 8 dina. Wis pantes kula panjenengan siap-siap. Pun pantes siap-siap. Napa sing perlu disiapaken sing pertama? Wa emot Kanjeng Nabi dawuh niku idza dakhala Ramadan futihat abwabar rahmah. Dadi lari kolone pun manjing wulan Ramadan. Lawange swarga niku buka kabeh. Napa niku artine? Pundi masjid, pundi musala niku calone wonten isine kabeh. Nggih napa, sampai wong Jawa tenggen kula ngarani ibadah taun. Ya alhamdulillah wonten sing biasae gak tau salat akhire derek-derek salat. Biasane mboten cedhak, mboten gelem mlebu masjid, gelem nang masjid. Biasane gak nang musala, gelem nang musala. Alhamdulillah, sing paling kula seneng niki mboten bapak itu, masih ibu-ibuke rebutan mie. Apa darusan. Alhamdulillah. Krono keutamaane wulan puasa. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, la mongko kula panjenengan
menawi sampun badhe menangi wulan Ramadan kaya ngeten iki monggo disiap-siapaken. Pertama mugi-mugi kula panjenengan pinaringan sehat, amin ya rabbal. Mugi-mugi masih cedhak gak mesti lho Bu umur niku. Nggih napa? Muga-muga kula panjenengan pinaringan panjang umur. Saged ngelaksanakaken ibadah ing dalam sasi Ramadan. Nggih. Lan muga-muga kula panjenengan ing dalam sasi Ramadan sing badhe dugi niki diparingana golongane tiyang sing bunga. Disiapaken nggih. Berarti kados tempat-tempat ibadah nggih pun disiapaken, masjide wis mulai dianyari cete, musolae nggih pun disaputi ngoten. Lebih-lebih ibu-ibu wayahe pun siap-siap Bu nggih. Napa sing kudu disiapaken Bu? Rukune wis kudu napa? Rukune kudu diumbahi. Ngoten-ngoten niku lho. Ya disiap-siap. Lelek boten ngoten kan nggih gak mesti rukun niku sewulan sepisan diubah ngoten nggih. Sejadahe wis kudu diubah-ubahi. Ngoten nggih. Badhe dumawane sasi Ramadan sing kaya ngoten iki. Supados napa kula panjenengan saged nglampahi ibadah ing dalam sasi Ramadan kanthi sempurna. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, salajengipun menawi sampun dumawa sasi Ramadan, kula kalian panjenengan diperintah dening Gusti Allah kengken ngatah-ngatahaken lan nyempat-nyempataken nambahi ibadah. Suasananya boten sekecok Bu, panjani panas. Monggo lek ngoten sholawatan mawon rumiyin supados suasana sing kaya ngeten iki dados asrat. Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah salatullah salamullah pisangkas salatullah salamullah ala Taha Rasul salatullah salamullah ala Yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula badhe matur dhateng panjenengan. Sehubungan kula kalian panjenengan nerima dawuh saking Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, ngoten aku. Niki dawuh saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ngaten. Man arada an yanjua min adzabil qabri fayulazimuha arba'atu asya. Fa inna arba'atu asya tudhi'ul qabra wa tuwassih. Al-ayat. Ingkang artosipun sapane wong sing
pingin selamat saking siksa kubur, fayulazimuha arba'atu asya, mongko netepono petang perkara. Fa inna arba'atu asya, mongko sak temene petang perkara, tudhi'ul qabra wa tuwassi'u, iku besok dadi padange kubure lan dadi jembare kubure. Bapak Ibu kula kangleten jenengan. Menurut panjenengan, lek kula dawuh kubur iku iso padang, jenengan percaya napa? Lek kuburan padang niku percaya napa mboten jenengan? Percaya. Iki bapak-bapak sing Bu, kuburan niku padang apa peteng, Bu? Peteng. Apa? Padang apa peteng? Ibu-ibu teng mriki niki agak malu-malu ngoten, Bu. Jadi jarang kebetuk kan. Padang apa padang? Padang. Menawi sing ngersakaken padang Gusti peteng, menawi sing ngersakaken peteng Gusti Allah. Pun niki resep selamat. Sampeyan mirengaken. Mirengaken nggih, Bu? Cek mboten sia-sia kula ado-ado ngriki sampean nyepak-nyepak teng ngriki nggih mangke lek wangsul cek wonten oleh-oleh. Kula paham lek bojo sampean nggak sempat nyeramai sampean. Krono lek bojo sampean nyeramai sampean, mbok sampai kapan? Gak dire. Cari ini mana? Pak Yai ini boleh pengajian kok kenceng temen ya. Ya sik ta, wong lanang kaya kula niki lek njupuk alon-alon, Bu. Alon-alon, kula semerap ibaratnya sampean kerian ora langsung tak tempedes. Alon-alon. Sekawan macem niki resep slamete tiyang sing saged nglakoni. Nah, kula jenengan pingin ngertos napa mboten? Pingin ngertos nggih, Bu? Penak jenengan, Bu, ngaji ngrungokno ya engko iso paham, muga-muga ya iso ambek mangan jajan. Sedeng kaya kula salah teko langsung digawe mie. Niki buka cawisan niku napa-napa. Ngeten iki apa wis halal apa sehat. Gak ngombe iku gak betah ngelake. Ngombe iki mek banyu putih. Ngeten iki napa iso ilang serake. Bismillahirrahmanirrahim. Kula maklumi panjenengan teng mriki tebe pasar. Enggak Bu. Waya lagi kayakno wedang jahe. Wis apa sih kok bisa golek wedang jahe? Wis ana iku lak wis. Lah ngatasi kancane dhewe kok ngrepoti. Wis ngono kok wis mari mulya lak wis. Nggih kula minta wangsul. Mboten aja kuwatir, kula lek wangsul gak kira njawuk berkat. Gak jaluk artine gak nolak. Muga-muga kerene si akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sinten tiyang nglakoni sekawan perkara niki mongko dijamin ahli kubure selamat saking siksa. Niki harapane tiyang sedaya tiyang. Kula kali panjenengan direwangi koyok ngeten iki saking kepingine selamat. Bapak-bapak direwangi koyok ngoten niku nggih kepingine selamat.
Sampai anak-anak sampean di sampean yang ngeteraken mulai kapan nih? Gak salah rong dino wis repot mbek niki tok nggih. Lho niki lek sampean ikhlas oleh-oleh guru selamat. Muga-muga amin ya rabbal. Nah. Tapi mungkin lek nih mboten cocok kali sampean krono gak biasa. Yo aja muring-muring sampean. Sampeyan ngriki niki ibarate sampean wong loro nang dokter siap diperiksa. Malah kadang malah ibarate wong sakit niki nang dokter lah malah nantang. Kok mboten disuntik kula? Wah, gak disuntik malah kok mboten disuntik kula Pak Dokter. Malah nantang. Nomor setunggal. Nopo resep selamete kula panjenengan besok di alam kubur? Lah iso-iso malah di alam kubur masih jari wong sing gak ro peteng. Bakal padang Kanjeng Nabi gak goro. Masih diarani 1-2 ombone sak meter, dawane 2 meter. Iso ombo pinten ombone? Duka kula mboten tau nyoba. Sinten saged ngarani ning kuburan iki eru ombone. Napa diantarane sekawan perkara? Nomor setunggal famu hafidatus shalah. Yaiku uang ing dalam waktu uripe gelem ngreksa lan nglakoni uga netepi perintahipun Gusti Allah sing arupa salat. Kula lek ningali wau niku Bu, umpama digawe gak salat ngono jane ya pantes. Malah kali Ustaz ngomong, "Lah niku biasa safir." Lho ngeten iki kula nyelakaken, kula pikir ngeten, "Bu aku tak nyelakno salat, aku ambek makili wong sing gak sempat salat." Menawa golongan sampean menawa sampean wonten sing gak sempat salat. Wonten lho Bu? Ya meneh-meneh lek malaikat takon, "Hei, apa sampean sik dina anu isra minggu kok gak salat?" Nggih malaikat kula tepak repot. Pengajian. Bun, salat niku ngeten. Kula niki nggih masih wis tuwek niki sik ngaji mawon Bu. Salat niku ngeten, lek anjene nemen-nemen sampean gak sempat, monggo saged dijamak. Lek ning jamak gak iso ya dikodhok, disauri pendake. Lek jamak niku ngeten, umpama zuhur iki gak iso. Mangke sampean lakoni ndek asar. Sing utang iki sampean bayar dhisik utawa sampean lakoni dhisik. Niku jenenge lek dhuwur dilakoni ndek asar napa namine Bu? Jamak takdim. Lek asar dilakoni ndek dhuwur berarti jamak takhir. Pinter ibu-ibu. Kudu apal niku Bu lek sampean. Masalahe kok gampang ninggal salat niku golongane ibu-ibu. Apa maneh wis keterak 3M. Keterak 3M kathah sing mboten saged Bu masalah salat. Napa 3M? Nomor setunggal manten. Ayo lek wis keterak manten salat apa gak sempat? Ayo dijawab Bu. Salat apa gak sempat? Alhamdulillah. Lek tenggen kula niku lek wis dadi terima tamu. Niki wong wedok lho nggih. Ya wong lanang ngono ya kaya ngoten. Lampenan sret niku bulan dipasang buku-buku rada kuning lho. Budal biasa. Lek wong wedok lek ucap iki manggula wis
rebutan be anak. Lek umi kalau sing kaya umi ngono wis gak paten nemen nih lek bapak sing anak loro sing anak situ. Lancip pakaiane. Ono dek ngarepe kaca niku munyer-munyer. Gak ketang anake sampai ketabrak-tabrak. Miring ngene wis gablek. Kan usum wong wedok gablek. Nggih ya. Napa kok gablek? Titik potong. Miring rene ya ngono. Disekeng dek kenane yo mbledek. Ya wis. Soewean diruat rapat. Melaku sampai titik-titik wis gak iso melaku. Ngoten niku lek ibarate Pak aku di budal. Mbaya aku gawe wedan. Yalah gak sempat gawe diri kok. Wis aku penting. Wis penting Bu gak wis ngono. Wis teko gene wis dicelontengi. Seret. Wis cara pangling ngoten niku. Ngriki lak ngoten sih. Manggu. Nah, wis. Kok budal sadurunge dohor. Buka salat dohor dhisik to, Dik. Dohor gampang. Dohor gampang, mari ngono kok asar. Ya wis gak sempat. Akeh dayo, maghrib malah aduh bingung. Wis gak salat pisan. Isya wis mulai kebengen. Niku cirine tiyang minum manten-manten melebu kamar melumah mangap ngorok lumayan diceng cara mbak diceng enggak bojoku ya Allah kaya sapi dibeleh lumayan niku napa tega bapak niku ajenge lan apa waduh wis gak kira. Aduh, salah kakak beratus. Wis ngoten niku. Lho ngoten niku delalae subuhe keri. Nah, dadi perkara manten dohor gak sempat asar repot. Maghrib akeh daya uyel-uyelan. Isya keturun krana keselan terus subuhne ya keri. Lho padahal sedih ditakoni sik lah. Sing penak iku sampean apa manteni? Lah iya wong sing penak wis genalek manteni sing sampean sampai ngurbanaken salate. Lho ngoten niku berarti rata nggih Bu. Sami mawon niku perkara manten. Nggih napa Dan? Pun. Perkara manten. Telung MC nomor loro perkara apa? Mari mantena terus wonten melahirkan. Wis. Nek dulure nglairno. Wis iso gak sempat tenan maneh. Niki Bu, niku besok sampean bakal ditakoni apa sing dilakoni. Ibarat sampean film bakal disetel maneh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Yo karek nyetel ae besok. Lah iko kon tempat dadi kon ngewang-ewang dadi manten. Nah, salate bolong. Mari ngono, mari dadi manten oleh setahun wis maneh. Anak napa nglairaken. Nah, repot maneh sampai selapan. Wes sing terakhir wes mati. Jadi manten melahirkan mati. Telu niki lek sampean gak iso bagi susah sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertama sholat. Idza kabbara lil abdi idza kabbarallah ari kalane wong nglakoni salat iku wis takbir Allahu Akbar
iki ampun lek pun kesel monggo titik mawon. Lah niki sik setunggal ini dibahas dereng nono sik setunggal sampean kok wis bingung. Yen nanging dijang kepingin sekawan iki cek dadi oleh-oleh sama. Yaqulullahul malaikah. Yaqulullahu lil malaikah. Ari kalane kula panjenengan niki takbir Gusti Allah merintah malaikat. Ya malaikati irfa'u dzunuba abdi ar-raqibati. Malaikat iku kawula ku salat jupuk dosane sekalian jupuk dosane. Nah, berarti wong nglakoni salat niki ngguguraken mulaaken Bu. Wong ngilangi dosa niki sora penaan gawe dosa. Wong utang penak lek nyaur angel penan utang kalian nyaur timbang nyaur tinggal coba ya napa lek pun ngoten niku. Dados salat niku guguraken dosa. Faida farabal abdul sholah hari kalus. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Malaikat matur, ya Rabbana anu'iduha ilaih. Gusti niki dosane tiang sing salat wau. Nek pun ngeten apa kula balekaken malih. Jare Gusti Allah la yaliku bikarami ilal afwa. Ya ora pantes sangka mulyaku malaikat lek wis dijumuk buangen. Berarti kula panjenengan nglakoni salat niku tobat ngguguraken dosa. Pun. Sing penting pun kula aturaken lek salat niki resepe selamat. Pun. Lek saged-saged salate berjam walaupun kali bojone tok. Ngoten lho. Lek saged sing cedhak masjid salat ten Mas, sing cedhak musala salat ten musala. Krana berjamaah niku penake. Lek mati yarfa'ullahu adzabal qabr. Lek wis tumeka pati ahli kubur diangkat dosa. Ari kala liwat dek siratul mustaqim karbautil khatib dicepetaken. Ari kala adi mlebet swarga bila hisabin niku lek tiyang nglakoni salat sarana berjamaah. Mugi-mugi mawon kula panjenengan lebih-lebih niki badhe dumugine wulan Ramadan. Saged salate berjamaah. Biasa lek ulang Ramadan niku tapi lek ndenggen kula niku biasa lek awal Ramadan sregepe tiyang mboten karo-karuan. Duka lek teng mriki lak sami mawon nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Lek awal Ramadan biasae rebutan barisan. Niki awal Ramadan. Wa rahmatun wa satu lek wis pertengahan tanggal 10 munggah ora rebutan barisan malah gano sing baris niki lek tenggenku lek teng mriki duka napa masalahe waduh lah wong ibadah niki lek bulan Ramadan tumpuan metikel-tikel bi asri ansaliha ila sab'i mi'ati dzibin mulai teko 10 niku di tikel-matikelaken sampai 700 tikelan. Lah niki untungi kula panjenengan pun kesempatan iso ibarati berjamaah sepisan padha karo 700 jamaah. Maca Quran sepisan padha karo ping 700 sak teruse. Mugi-mugi kula panjenengan saged nggih.
Muga-muga kula panjenengan saged nggih. Kula mboten saged maca Al-Qur'an. Oh, lah wong Al-Qur'an Fatihah ya Al-Qur'an, surat Ikhlas ya Al-Qur'an. Saged sabun. Nomor setunggal ngelampahi sholat niku resep selamat. Sing nomor kali wa qiraatul Qur'an. Resep selamat sing nomor kali menika nggih menika ahli maos Al-Qur'an. Ini kula panjenengan sing biasa maos Al-Qur'an napa yugane Bu? Zaman mulai saat ini Bu semerap lek maos Al-Qur'an menika resepe selamat. Krana panjenengan mbok menawa mboten sampai saged maca Al-Qur'an, lha napa kok mboten saged? Biyen waktu nyantrine durung sampai iso maca Qur'an purik. Napa? Purik. Ngaji dikepuk lek jaman biyen ngaji kan dikepuk, nggih ya. Dikepuk sepisan pore. Akhirnya ngajine gak iso, ana sing takon dikekno, akhirnya dadi bojone. Dadi ilmune kalih judune disian judune. Disian rabine. Akhirnya sakniki mboten saged maca Al-Qur'an. Waduh sakjane ngoten niku ya susah, tapi wis kadung. Nggih mboten? Ya muga-muga mawon genti anake. Nggih. Masalahe ari kula ndek ahli kubur napa? Ndek kubur niku ditakoni, "Ma imamuka?" Lah wonten takon ngoten. Apa panutamu? Nah. Al-Qur'anu imami, Al-Qur'an panutan kula. Wa yaqra'u apa wis kok waca? Jadi lek sampean sakniki mboten saged maca Al-Qur'an secara buka Al-Qur'an, jenengan milih sing apal mawon. Nggih mboten? Nah, penak Bu surat Al-Fatihah apal nggih. Nah, lek cek padha karo sing iso maca, yo mung titik ae sak lungguhan 1000. Kuat ta? Titik 100. 100 kakean 10. 10 kakean siji ae. Siji kakean tugel. Surat Al-Fatihah ditugel. Wa qiraatul Qur'an. Jadi Al-Qur'an niki kelebu resep selamat. Niki calone di sasi Ramadan niku biasae sedaya langgar sedaya masjid sedaya niku maos Al-Qur'an. Napa namine lek teng mriki? Darusan. Nggih. Niku biasane wong lanang napa tiyang istri? Sing darusan wong lanang apa wong wedok? Jalur estri campur dadi siji. Heh? Ngopi apa enak ya campur dadi siji. Mboten ya mbok ya. Mbak sing wedok siang. Biasanya ngoten nggih. Mboten padha bengine. Oh, ngoten. Ya wis kesel ngaji mulai padha turu dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun eling sejarahe salat lan Al-Qur'an. Nun sewu. Jenengan tang leti abah haji atau umroh sampean tanglet ndek Mekah Madinah niku nopo isine? Tiang sing nglampahi haji, tiang sing nglampahi umroh niku nopo isine teng mriko? Namung kali niku salat kali maca Al-Qur'an. Niku ten Mekah nggih, ten Madinah nggih. Sampeyan tanglet sing nate niku. Niki ibu-ibu niku kepingin apa mboten? Sampeyan kepingin ziarah Mekah Madinah? Kepingin. Saestu. Kalau Bapak kepingin, Pak? Pingin. Daftar.
daftar. Oh, lah wong sing daftar mawon sing durung teko. Sing daftar lu durung karuan teko kok sampean gak daftar kepingin. Syaraté kepingin niku daftar. Haji napa umroh? Lek kula mboten fanatik. Meeling ten dawuh Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzaroni wajabat syafaati. Sapa sing teko nang nggonku jare Kanjeng Nabi, sapa sing iso nyambangi aku, wajabat syafaati, wajib aku ngekei pertolongan nawangi. Niku lho nomor setunggal. Masalah sampean dugine ngriko niku numpak kapal, masalah sampean ngriko niku numpak dokar umpama yo engko pirang taun nek numpak dokar. Sing penting panjenengan saged ngriko. Masalahnya kata tiang fanatik, bolehkah haji niku rono iku mek dolen. Lho, sinten sing sampean arani dolen? Wong umroh iku jarine rono dolen. Ya Allah, salawai gak iso kualat. Mboten wonten tiyang rika dolen niku, Bu. Pak, mboten enten. Untung lek kula jenengan saged haji, lan untung lek kula panjenengan saged umroh. Lho, padha untunge. Sing gak untung, gak iso haji, gak iso. Sorry lek umroh rono dolen. Keliru sampean. Eling gawe Kanjeng Nabi niku wau. Manzaroni wajabat syafaat. Masya Allah. Subhanallah. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Teng mriku niku lho mek loro niku. Salat, mari salat maca Al-Qur'an. Lho sampean kok semerep napa sampean nanti ngriko? Alhamdulillah kula ngriko niku tasih kaping sepisan. Lho kaping sepisan lak nate ya. Nggih ya. Cara cerita kan tenanan. Sepisan niku mawon pun ngoyo-ngoyo, Bu. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Pun sejarah Al-Qur'an wonten Mekah Madinah. Ngoten nggih. Gusti Allah taala maringi wahyu dumateng Gusti Kanjeng Nabi. Bu, lho kok gak ngomong, Bu? Bu. Nah, Al-Qur'an niku saking Gusti Allah liwat malaikat Jibril diaturaken dumateng Gusti Kanjeng Nabi. Wonten Gua Hira ing dalem sasi Roma tanggal pinten 17 disebut napa nuzulul Quran. Al-Qur'an niku jumlahe pinten juz? 3 dibagi kali sing 19 juz diturunaken wonten dinamaken makiyatun. Sing 11 diturunaken wonten Madinah disebut Madinatun. Ngoten nggih. Nah, pun Al-Qur'an menika wonten pertama ayat. Nggih mboten? Nah, pinten ayat Al-Qur'an? 30 juz. 114. Ngoten-ngoten? Surat 114 surat. Ngoten-ngoten? Ayat, pinten ayat 30 juz? 6.600 Nah, manten-manten wonten kalimah. Pinten kalimah 30 juz? Hah? 8.800 7.700 piro? 450. Lajeng manten-manten sing terakhir wonten huruf. Pinten huruf 30 juz? Piro? 1.020.000 huruf. Lho kok apal? Nggih wong kula ngapalno. Allahumma sholli ala Muhammad. Ku pengen dhewe tak teladani, Bu.
pun Al-Quran. Sing nomor 3, wa kasratus shadaqah. Resep selamete kula panjenengan niki sing nomor 3, ngatah-ngatahaken sedekah. Ya kapan wis urusan sedekah ibu-ibu ngantuk. Wis payai ngomong-ngomong dhewe aku gak ngrungokno. Napa masalahe? Masalahe sedekah niku gak penak. Sing penak nerima. Ya nggih. Lek ngelungno niku abot tapi lek nerima enteng. Lek bismillah niku abot, lek alhamdulillah enteng. Alhamdulillah. Ya ngomong bismillah. Jumatan lu mek ngomong titip duit 2000 wae gak abot sebab ngekeki. Tapi lek ana tanggane selamatan alhamdulillah, masalah dikirim ngriki ngoten umume. Sedekah niki kegolong resepe slamet. Pun mulai saniki kula ngertos, kula jenengan ngertos lek sedekah niki dadi resepe slamet. Wayatun syakiyun, tangane sing loman. Lho, napa lek kanggene kula jenengan sing mboten gadah? Bisa saged to ta wong tiyang sedekah niki kaya kula ngeten iki gak iso sedekah duit, sedekah ilmu saiso-isone. Kaya jenengan gak iso ngaji paribasane. Ya sampean sing ngewang-ngewangi wong sing nekakno ngaji. Napa sampean mau ngriki lembean napa nyangking-nyangking, Bu? Nyangking iki ae diwaca-waca, Bu. Gak ikhlas berarti. Nyangking napa mboten? Oh nggih. Nggih tok ngono ae. Nyangking koyo kabotan. Nyangking mek ngene masa abot. Pira sih kecuali sampai miring. Lek miring berarti wabot. Senajan wonten muga-muga sedekah panjenengan dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Ustaz gak kober nyampekno kula sing ndongaaken jazakumullah asal jaza. Muga-muga sedekah jenengan diterima Allah, diparingi piwales ingkang langkung kata barokah. Amin ya rabbal. Ibarat 100 digenteni 1 juta. Amin ya rabbal. Oh, berarti pamrih kan. Udu nomor apa 100 ki oleh 1 juta. Sedekah nggih. Terus sedekah niki wonten sedekah umum, wonten sedekah khusus. Lek sedekah umum saling ngelung sami tetangga, keparuh. Lek sedekah khusus, sedekah ibu-ibu ngerumat keluarga. Napa nggih ngertos Bu sampean lek ngladeni bapak-bapak niku jenenge sedekah jenengan. Ngertos? Pun ngertos. Pun ngertos Pak ibu-ibu lek niku sedekah ibu-ibu. Kereng mulane kadang ambek demen. Kene wedang dhewe wedang. Wedang bolak-balik wedang bukae dhewe apa? Nah niku. Masa ana wong sedekah ambek ngono. Umbah-umbah yang ngono. Umbah-umbah sampean ngumbahi pakane bapake, ngumbahi pakane anake. Lek niku sampean atine mboten niat sedekah, salah gak dadi ibadah oleh kas. Pun diniati sedekah malah meni. Lah wong sedekah iku tambahake tambah kali tambah sae tambah kata tambah sae jadi lek meneh ubah-ubah titik sangat kowo tangga-tanggane ayo atine titik iki lho aku ubah-ubah aku tempat mek titik jadi sedekah perlu akeh nggih pun ngladeni bapak sedekah ngladeni anak sedekah lek ngladeni karo-karone ya berarti sedekah sedayane wis
Sedekah sing paling klopo niku Bu kangge jenengan ngladeni bapak, nyenengno bapak apa sing dadi karepe bapak. Jadi ibaratnya tiang rumah tangga sewu badhe kumpul niku lek kalimahe sampean mboten ngerti lek niku sedekah sembarangan niku bahaya. Ngertos lek bapake niat sampean kudu ngladeni, sampean niat sedekah. Jadi lek wingi-wingine niku sampean ngomong, "Pak, iki aku ate turu dhisik. Iki wis jam 8 aku kesel." Lek gak ngerti lek iku kalimahe sedekah, jauh apa ora. Umpama ngono. Aja syukur Bu sampean ngomong ngono. Lek sampai krungu anake wis ngerti, anake jawab, "Bu, aku yo jauh pisan." Ya ana cerita niku masalah itu cerita panjang. Ning niku kalimahe sedekah. Mulai mungkin sampean prakteke wis sedekah mawon. Pak, aku dituru dhisik, sedekah apa ora? Ngoten nggih. Lek biyen gak ngerti iku sedekah tinjau isin anake, meneng nek delok TV siki apa-apa. Lah mesti. Masuk gak ngerti, wis padha tuweke. Mulai sakniki wis ngerti lek iku sedekah, wis. Aku dituru dhisik, aku kesel, sedekah apa ora? Bapak penak jawab gak mantuk ngono. Iya wis. Wis ngoten wis siapaken Bu. Allahumma sholli ala Muhammad karek iki. Nggih. Pun wa kasratus sedekah. Singkatan sedekah. Nggih. Karena sedekah niku dados resep Islam. Sing terakhir nomor sekawan wa kasratut tasbihi lan kata-kata mau subhanallah. Niku resep Islam. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lek cara tasbih wong mari salat subhanallah subhanallah subhanallah. Ibu nggih, resep selamat sekawan nomor setunggal ngarekso ibadah salat nomor kali maos Al-Qur'an. Mas Al-Qur'an sampean gak iso maca tapi ngeterno anake ngaji Al-Qur'an niku ganjarane padha palanae oleh 100 ya 100 mandalla ala khairin falahu misla ajri fa'ilihi. Sampean nuntun utawa ndudurno kebecikan kanggone anake ganjarane padha karo sing lakoni. Amin ya rabbal alamin. Jadi ojo ngersula nggih Bu, sampean setiap hari ngeteraken anake dididik teng mriki ganjarane padha karo anake sing ngaji. Dadi cek padha semangat ngono, ojo mek anggap oleh kesel. Nggih. Sing nomor 3 kathah sedekah, sing nomor sekawan napa? Ahli zikir. Teng mriki wonten acara kumpulan zikir. Nah, kata kumpulan pikiran tibaan wonten istighosah bapak tahlilan lek malam Jumat. Alhamdulillah dulur-dulur kula ibu-ibu niki rupane lek teng mriki lho seger-seger nggih. Sehat-sehat ketimbang bapak-bapak. Lek bapak-bapak ketinggalin niku koyo suwe gak jamu ngoten. Koyo lemes-lemes. Buka mikir iki wis meh bulan poso, iya lek ibu-ibu mek karek nerima, lah awake iki ati golek angele koyo ngeten. Lah ngoten nggih. Bulan poso niku sampean kudu siap disiapaken koyo wau niku. Siap saranae, mari ngono siap syarate lan biayai. Lek anggit kula lek sampean ati poso wis bunga, dengan bunga insya Allah Gusti Allah ngekei
dalan. Amin ya rabbal alamin. Lumong sampean iki golek duwe angel mboten. Pados yatra niku angel mboten, Pak? Oh, lek cari bapak mboten, lek cari ibu angel. Ati poso, awak sehat, kongkon bunga. Sarati gak usah bingung Bu sampean. Ojo bingung sampean ati wulan poso gak jangkep upamane. Sampean persiapane sik durung. Nomor setunggal niku syarate namung napa? Sampean ojo susah-susah. Memang lek keuripan zaman saniki niki nggih kaya niki lah usum kok napa Covid niki wong nyambut gawe kaya ngeten perhasilan angel kaya. Tapi kula meling dateng panjenengan. Kula panjenengan cara ndonga enggak usah macem-macem ya Allah Gusti niki berase sampun karek titi terus blonjone nek pawon sampun kaya ngoten mboten enten napa-napa Gusti. Kula ya wis karek adahi. Kakean malaikat lek nyatet niku angel. Iya napa? Sampean jauh situ pokok Gusti. Kula nuwun sing ngeten niku Gusti. Ayo melek. Iki ibu-ibu lek ketok ngeten iki. Lah nggih wis ndonga niki mawon ya Allah Gusti, kula nuwun duit. Wis ngoten mawon apa Gusti Allah mboten pirsa. Semerap innallaha muttaliun ala sariratika. Gusti Allah iki eruh nang rahasia sampean. Wa nadhirun ila qalbika. Cerite ati sampean Gusti Allah ya weruh. Lek sampean iki wis genah duwe, wis gak duwe, sembarange wis angok kabeh. Lek ngono jare malaikat gak usah angel-angel. Nang mburi delok wedhuse sing gedhe sing endi. Gak repot-repot. Kaya ibu-ibu gak duwe duit luwes tapi melaku kerencang gelange jotul nang sikute. Jangan angel ngoten niku. Kepingin gak angel duit sampean golek sangu nang dampit dilongi niku gelange. Pun pasti mulai oleh duit. Bapak niku susah gak karuan mikir nopo ibu. Wis nrimo kalah mawon, Pak. Nggih. Lek bapak wis nrimo kalah mawon. Bener ibu-ibu lek rumah tangga menang sampean Bu. Bapak-bapak sing keringete sampai meler-meler oleh duit sapa sing nampani? Ibu-ibu. Ngono. Kayak tuku lawo, bapak durung mangan, sapa sing nili? Iya, mari ngono lek ana sisae, sapa sing ngentekno? Ngono ati gak lemu-lemu. Selalu menang. Lek bapak, masya Allah, delok kulite ae waduh, gak ketang lorek-lorek. Apa bapak lek atine nang dinding ngono sik hembodian. Lho, bapak duwe bodi ya, Pak? Regane metro ae gak apal kan. Serba kalah sampean delok le ibu-ibu. Wah. Kipas-kipas ngene, wani kemambune wani. Coba bapak kipas ngene-ngene lah kancane wahing-wahing. Gak duwe parfum sing duwe ibu iso tuku iso. Lah terus carane ya apa, Bu? Lho ibu-ibu pinter. Lek jare bawa pinter napa Bu, Pak? Pinter ngentet. Pinter ngentet, Masya Allah. Ate gak seger-seger. Ibu-ibu duwe jamawan, muslimat. Nggih, istighosah. Wis apa muslimat asghar cilik dek desane dhewe. Muslimat akbar sak desa dadi siji.
Oh, deloken Pak buku sampean. Wis seragam apa? Ibu-ibu nek nang kumpulan seragaman apa mboten Pak? Seragaman keren-keren. Sibas, coba bapak. Ngono ibu-ibu lek diarani menang gak gelem. Bapak-bapak kumpulan seminggu sepisan. Ono jamaah tahlil seragaman Pak. Alah, melaku gak tau kesripet wong sarungi ngepil koyo. Wes. Kupluke 3 tahun pancet kuning. Bulan niku kupluk. Lah iku kupluk digawe anake. Kok diarene. Nggih. Bapak-bapak masih kupluk cat mercat gak apa-apa. Ayo, ati gak kurung ngenes. Lah ibu-ibu, nama sarbu. Ini duwe iki turae kok ya aku tukokno rokok bir. Allah, untuk rokok gudang baru 13.000. Wis dintet. Itu kok alami, Pak. Wis dalah tenang alami. Allah mau dibong ae, Pak. Ibu-ibu sing mampir kalian singset. Sik jamu tenan bawa, Pak. Garing, Pak. Ati garing gak ono gisine blas. Ibu-ibu seminggu pertemuan piro? Ping piro? Ping 3. Angger pertemuan, mari amin-amin terus mangan. Bapak-bapak malam Jumat itu seminggu sepisan. Kadang-kadang digawe apa? Pancet pohon digoreng. Masya Allah. Aduh, ngono ati gak mati dhisik. Ya mati dhisik. Duwe sapa Pak sing digawe tuku seragam? Sing golek ya sampean sing duwe duwe. Lah, ibu-ibu petadok. Alah Pak, sing sabar, aku lho gak kontan. Iki kredit. Tapi lek durung sampai kok bapak-bapak diumek-umek. Ayo, iki ngene iki wis mulai tangani dikene. Iki anake wis ujian terakhir, iki bulanane durung bayar, iki mari ngene punggahan. Lah sing calone sing gawe wulan poso iki pas opo? Mosok buka sahur gak adene ana lawuhe. Wong wedok wis ngono iku. Bapak kuwi apa? Meturut itu sahwat. Tak odik Pak. Lek cara bahasa kulon keren lagi. Apa nih pikiran itu terus gisine kurang sembarang wong wedok, masya Allah. Wong lanang sik kae terima. Wis oleh apa duwe Pak? Ya lagi, ya ndi langsung nek ngalih. Delon kesake akeh-akeh lak mek rusak perkara sing ngalih. Ya gak sampai suwe diele. Itu wis rusak ya saya banget. Masya Allah Pak. Di sing sabar mawon Pak nggih. Sing sabar panjenengan. Ya menawa sampean kelebu wong sing sabar. Ngoten lho kelebu wong sing sabar niku wong sabar niku sae keutamane ageng. Tapi lek terus-terusan Pak. Ya sora kuat. Ataku. Pun Pak, coba repot sampean. Memang lek nih maringi ibu-ibu kula nanti praktek. Saestu. Kula diparingi gada rezeki. Ngeten kula lek nyeluk niku anjene jangkal ten bojo kula. Misal ngoten. Nang pasar. Iki ana kerene dhuwit. Waduh bau bengi kula sanjang ngoten. Biasa isu niku kula dereng ngaji ngoten niku. Mungkin modho ngaji niku durung ana banyu putih ta. Waduh polahe mambengi kula pun ngomong niku. Mene nang pasar iki duwite. Kerene sampean gawe tuku anu gawe nyimpen-nyimpen. Masyaallah
Kula sing dirubahi, Pak. Pak, niki lho pun jam 3 mboten salat daluan. Kula nek kok dumaren. Berarti gak iso turu deh. Salat jamaah biasa ini kula ngeten Bu, istiqomah niki nggih istiqomah. Lek sampean gelem niru monggo. Niki resepe niki kula ring paringi guru kula. Insyaallah keuripane diduhno sangka napa man sing garana susah. Nomor setunggal lek mari anu nggih lek mari donga salat. Mari donga pikiran. Fatihah dumateng Gusti Kanjeng Nabi wa hadratu. Terus dumateng Syaikhul Qadir Jilani tapi carane ngeten. Wa ila hadrati ala niyyati Syekh Abdul Qadir Jilani. Nek sampean mungkin kok angel menunggut nek ngoten sampean goleki wonten berjo ana pertigaan ngidul titik sampean wonten masjid pertama gak usah takon nang gurine masjid tapi wonten syarati lek kepengin kepethuk kula lek ngriko ojo lembean lek badhe teng griya kula lembean gak kepethuk lek iso ibu-ibu bapak sing lembean ibu-ibu sing kelaku miring. Gak apa-apa bagi salam melon alam assalamualaikum kan kabotan timbang assalamualaikum waalaikumsalam biasanya ngoten niku ya Habib bawalan no sampean tak sing riko gak apa masih salami gak banter sing penting gak usah nggo nyangking mawon cukup lek mantun subuh ojo tangi sangka lungguh niku kejaba maca bismillahirrahmanirrahim 100 la haula wala quwata illa billahil azim 100 sholawat sing paling pendek sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad 100 itu sholawat sing paling pendek nggih nek sholawat wong kene sing paling pendek napa ana maneh sing pendekan mbek sallallahu ala Muhammad ditugel pun manten-manten wis jangkep telu lek sampean dadi imam bawa bapak sing donga sampean donga sabu jagat iso alam donya dongane padha nggih menika lek cara surat Al-Baqarah 1 ayate Rabbana atina fid dunya hasanah wonten cirine wonten carane nek kepingin sampean kok niku kepingin duwe kepingin gak telat Rabbana atina fid dunya hasanah bali maneh Rabbana atina fid dunya lek durung ketok sampean sing kepingin apa ojo diterusna Rabbana atina fid dunya hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah ngoten lho ibu nggih sampean sing amin kan ngoten ibu-ibu nggih tapi ojo sampai salah kedaden Bapak. Rabbana atina fid dunya hasanah ya Allah Gusti muga-muga lek jodoh kula sik saged tambah kula sik ajeng rabi mari Gusti. Wah, gak kira amin bu-ibu tampelin nang Pak. Iki tak etos iki. Terus lek sampean kepengin gak telat duwe ya ana selawat gak telat duwe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuwassi'u biha alainal arzaq wa tuhassinu biha lanal akhlaq. Loh, sik kurang niku, sing sanes duwe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tajru bihal amwali wal fulus. Fulus niku bahasa Arab, cara tiyang mriki duwe, dipene fulus selebet disarung. Wal mat'umati wal malbus cakep tak panganane sak pakaiane. Bilkia miwal julus mbek ngadeg mbek lungguh iku biasane sholawate kiai aras-arasen nyambut gawe kepingin rezekine teko iki sholawate kiai lho asal Pak sampean lek daftar nang kula asal tapi ya iku mang wong tuku kerupuk ayo ana tebusane ana sholawat sing kelas ngono maneh gak ditebus. Ya kau no Pak gratis. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah kados-kadosa nika wau sampun cekap niki pun
kliwat saja. Sing paling penting kula awali malih pertama acara menika panjenengan kula suwun tetep mendukung nggih. Lek ibarate sakniki kuwati namung semonten, muga-muga ke depan lebih ageng malih. Amin ya rabbal. Sak liyane niku aja dijogo santrine tok. Karena sakniki niki kata wong duwe ilmu tapi gak gawe resepe ilmu manfaat. Dadi sing akeh sakniki niki pinter. Terus anak-anak niku cowok pinter. Nggih napa mboten? Gelis pinter tapi gak masalahnya gak digawe. Nek zaman biyen angel pahami tapi didamel krana rumangsa sora. Lah, resepe ilmune anak iso manfaat kula panjenengan kesinungan barokah tulung ustate gurune dipikirno. Dipikiraken. Ya gak usah akeh-akeh lek mikirno gurune. Kula ki amban iki ora pamer. Gendinane ya wis muruk anake wong mau. Tapi golek bapake arek sing tak uruk eling nang gurune. Oh, angel iki temen kula. Mbone ngene. Lek cara biyene bapak kula lek Mas Rana ngoten. Mbuh teko pasar lek yen wagian, berarti kan seminggu bisa. Hendak wagib mulene dijukoni wak bandeng, mari ngono aja dirode iki wak bandeng iki tak kekno gurune anake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus pundi tat? Sae alhamdulillah. Pak, sae pangestu panjenengan. Ya napa anak kula? Nakal napa boten? Lho ngoten niku nggih sewu. Kula sik eling bunteli godhong jati. Ayo wong biyen umi iku mon lambe bungkusak gauja teh. Tapi ketelak dia beda cukoken. Sakniki godhong jati nih gak digawe, masalah wis gak gawe buntel iwak. Ngono lho. Ati buntel sapa? Wong gak tau ngekei iwak. Bapak kula blantik lek kapan wagian wangsul niku tuku wak bandeng ibarat ndek omah loro nang Ustaz iku situ. Ngoten. Lho, kula niki mboten semayan hak lillahi taala. Sejarah ulama ageng-ageng niku anake dados sae dadi kiai gede-gede ilmune manfaat nek perkara loman nang sing muruk nang gurune nang kiai. Tapi lek sampean diterusno penggawean medhit nang gurune gak mikir sampean. Mek anake ngomong ngaji kaya nggen kula ngaji terus gurune sampean wis ora direken. Upamane sampean kok seminggu sepisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus pundi kabare Yai? Terus pundi kabare Tat? Alhamdulillah sae. Sampeyan eling. Apa biasae rokoke ustate? Ojo malah blek medhayo tapi ngentek rokoke ustate. Gowo gak tau. Iku wali murid peko. Wali murid gak perasa. Ngoten lho. Nggih. Sarana mboten muri anak sampean. Sarana mboten. Lho sara. Wong sampean ngongkon ibarat masih iso kon muruk setengah jam gak mampu sampean. Nggih napa mboten? Heeh. Lah Ustaz niku lek golongan kula niki mboten enten sing pamrih. Niku mek arep-arep perasaane sampean. Kok gak perasa-perasa. Ya Allah, ya seminggu pisan kabarno ngoten. Kaya ibu-ibu, aja metu ngarep mawon bune nyambangi nyaine. Gurune anak sampean liwat mburi lek wong wedok. Kenapa kok liwat mburi? Ya ndekek oleh ojo wedok liwat muar lu gumbe wong lanang. Halo genah gak nggawa apa-apa, bapak nggawa kanggo apa-apa kok nggawa amplop ana isine ngono. Soalnya kan gak apa-apa medu akhir ngoten nggih sing lo
Roman al-bakhilu la yadkhulul jannah walau syahidan. Niki hadis Gusti Allah taala dawuh ngoten. Wong iku masih khusyuk sing salat bathuke sampe koyo wong mari kebetuk. Lah wonten bathuke tiyang salat niku sampe ceweleng. Nggih. Sampe ngapal ngoten niku golek sujud pinten jam. Layan hurul jannah jare dawuh Gusti Allah. Gak bakal mlebu swarga wong medhi. Masih wis khusyuk. Ayo, iku dudu gaweane ustaz iki ayatnya. Dawuh Gusti Allah. Mulane kula sampean aja mat lebih-lebih nang gurune anak sampean. Sejarah kiai sing ageng-ageng niku namung loman. Yo. Tapi ngoten niku ngapunten aja ditari-tat kula asal pengajian kengken loman ten gurune anak kula. Niki kula saged maringi ngeten. Enggak usah ditarik. Apa sampean niku purun zat kula paringi. Wadah kesuwen, Bu. Wis langsung cobaan ngono wis meni mara pelak. Lek ditolak berarti entos iku. Lek masalah sampean kayak angklop di gua enggak apa-apa berarti isine wis dijo. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun sing paling akhir saking kawula kalian panjenengan diparing ngeten iki sing syukur. Kula wau ketitipan niki sing paling untung nggih menika apa kalian Umi sing ninggali lan marisi Ustadz Arif kalian keluargane. Mila kanthi mekaten tiyang nika menawi sedo ninggal jariyah baik masjid atau musola atau pondok pesantren, pokoknya tempat-tempat ibadah sing namanya jariyah wow niku ten alam barzah dereng de akhirat niku pun seneng. Setiap hari niku kawontenane niku meningkat naik sampai sing napa sing pecah niku wau ahli kubur niku tanglet te malaikat. Mahu ya malaikat. Napa niki kula kok bendinten diparingi sing koyo ngeten terus penak, bendinten niku enak terus munggah terus. Jare malaikat, ahlikum fit dunya ya dula. Keluargamu ndek donya ndongakno awakmu. Coba boten pingin ta ngoten. Kepingin dadi lek nih sampean tumeka pati kok ninggal anak muro umpama ning tuh ninggal anak ahli sholat, ninggal anak ahli maca Al-Qur'an. Apa untungnya sampean? Untung. Mboten usah dikhususno duwe anak. Nek awak mati wong tua mati ninggal anak iso ngurus. Mboten usah dikhususno. Masya Allah nikmat kubur. Mila niki kula panjenengan eling. Tanpa lantaran Haji Hasan kalian Hajah Siti Aminah anak kula sampean gak kira iso ngaji. Nggih napa? Ati ana ndek endi? Karena niki asal usule Haji Hasan kalian Hajah Siti Fatimah gak ada putra estri, akhirnya kali Gusti Allah dikersakaken jodoh kalian Ustadz Arif. Kok boten wonten putrane Abah Hasan, gak kira Mas Arif ono kene. Ati ngenteni opo? Nggih lek awan betal lek bengi. Wah. Wong lanang iku kalahe lek wis kena jodoh pun kerasan. Mila kanthi mekaten monggo walesi kula panjenengan kirim Fatihah. Fatihai almarhum Abah Haji Hasan dan almarhumah Hajah Siti Aminah. Minangka walesi kula panjenengan. Napa abote sih kula jenengan namung Fatihah sepisan mawon. Nggih. Terus ilingo kula panjenengan menawi gadah sesepuh ahli kubur kula panjenengan sing diarep namung kalih. Nggih.
nomor setunggal disodakoi, nomor kalih didungaa ditahlili ngoten mau diasini kaya niku. Lek malam Jumat wangsul tak ngoten nggih. Mulaken lek surut tepak malam Jumat ojo tutup lawang. Karena leluhur jenengan wangsul. Makaten saderenge kula pungkasi kula niat kita doa dumateng almarhum Abah Hasan kalian Hajah Siti Aminah, mugi-mugi beliau dikersakaken dening Allah nikmat kuburipun di ngapura sedaya dosa-dosanipun. Ila arwahi almarhum Hajah Hasan wa arwahi almarhumah Hajah Siti Aminah. Wa farallahu lahuma al-Fatihah. Ingkang kaping kalih kula kalian panjenengan niat ndongaaken Ustad Arif kalian Harime kari keluargane karena yang kekali menika ingkang saged diampungi barokah kalian kula panjenengan nggih. Monggo didongaaken muga-muga panjang umure. Amin. Sehat badane, diparingi barokah rumah tanggane, istiqomah muruke. Al-Fatihah. Wa ingkang terakhir kula panjenengan wasilah dumateng asane Gusti Allah. Mugi-mugi diparingono tambahan umur sehingga kula panjenengan estu menangi sasi Ramadan ingkang sanget kula panjenengan ajeng-ajeng. Mugi-mugi diparingi awake sehat. Amin ya rabbal alamin. Lan diparingono sarwa kecukupan saking sedaya kebutuhan kula panjenengan. Wau sampun kula aturaken nomor setunggal nggih menika wasilah dumateng Gusti Allah taala, nomor kalih nggih usaha sak saged-sagede ngoten ora mek ndonga mboten. Makom kasab nggih mari ndonga usaha. Ming ibu-ibu wau sing kula aturaken apa Bu? Lek mantun salat subuh ojo tangi kejaba maca telu sak resep. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil azim. Sallallahu ala Muhammad. Lek wis lengkap monggo tangane diangkat. Napa karepe sampean aturaken. Ngoten nggih? Nah, sing kula aturaken sakliyane kula panjenengan ngajak dukung hal niki supados tengajeng langkung sae, langkung kathah monggo sami dipikiraken nggih menika pondoke atau pendidikane kalian gurune lan ugi anak-anake. Sing kaping 3 wau kula aturaken kula panjenengan mriki nerima ilmu resep Islam. Resep Islam menika kathah pinten? Sekawan. Nomor setunggal ngrekso salate nomor kalih ahli maca Al-Qur'an nomor 3 ahli soda nomor sekawan ahli dik. Ngaten sing kula aturaken mbok menawi wonten lepat lan boten saene dumateng panjenengan kula nuwun agungipun pangapunten. Saged kula ngeten iki namung terbatas semonten mbok bilih monggo jenengan kirang remenaken nggih pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Sing paling penting kula mboten niku mboten niat guyon nggih. Mboten niat guyon kula mriki niat tabligh nyampeaken ilmune Gusti Allah muga-muga manfaat. Amin ya rabbal alamin. Kata pengajian kelas mahal-mahal Pak Bu nggih, tapi sedeng mulai mek oleh lucu. Kula nate tenggen kula niku acarai desa. Manten-manten ngumpulaken yatra niku wonten sing
samenten terus wonten sing sedeng wonten sing paling baik dikelumpuno oleh pirang welas juta nekakno kiai sa musike kula diundang buat muji ngoten-ngoten serene direkam di setel Masya Allah tibae kiai ini niku dugi-dugine mek joget ngono jadi muacake wayu tapi lanang terus mek joget jadi wong akeh dijejak nyanyi subhanallah kula gak iso ngoten kula kali guru kula dididik ngaji lah ngaji iku nggawa kitab kula namung ngoten ngestokaken dawuh walaupun diwaca utawa boten niki minangka saksi boten ing pamer jadi sing kula aturaken sagede namung semanten sing penting dadiya pengeling-eling ilmu niku masih titik al ilmu bila amalin kas sajari bila samarin jadi lek ilmu itu gak dilakoni masih ono kaya wit-witan gak uwo muga-muga mulai sakniki panjenengan ngertos terus dirobah dadi langkung sae ketimbang dina wingi lek repote wong murid dok dongeng selagine ambakane durung pisah karo badane repot itu terus melo Bu mulano sing gak mari-mari wau nika telung emang nek kini buyaran mening manten ngalirono sing dikene bayen mari ngono ngalir nang rono bayen maneh waduh pokoke wong lanang gak melo-melo wong wedok sing ngaturno wis ngono iku Bu mari iko mantenan buyar iko bayen melahirkan terus iko innalillah mati tak buambu itu terus munyer lek iso kula sampean gak kober ibadah selakno repot sampean nyelakno ganjarane luwih akeh muga-muga tadi ilmu sing manfaat lepatipun pangapunten niki terus diakhiri kali donga nah nggih monggo sami-sami donga kula panjenengan sakmenika sempat sareng-sareng donga donga niki nuwun nang Gusti Allah lek sakmenten kathah tetep wonten disembadani senajan setunggal dongane tetep sami nomor setunggal bebas dari penyakit ngoten-ngoten niku nggih Bu nggih nah nomor kali kula panjenengan tambahi umur nomor 3 tambahi kesehatan kaping sekawan diparingi kegampangan kejembaran rezeki ini rumah tanggane barokah anake soleh solihah al-fatihah iya kan kalian dongaaken pendidikan menika mugi-mugi kali Gusti Allah dikersakaken melampaui lancar tanpa halangan tan saya kata santri ini sehat kiai ini sedayane lan mugi-mugi manfaat ilmu ini al-fatihah Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'maka fi masidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa azim sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa alihi wa qadrihi wa amdalikum adim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tatma'innu biha qalbina wa tanfa'u biha ulumina wa taqdi biha hawajana wa tarfa'una 'ala darajatina wa tahdi biha qawmana wa takhrisu biha qalbina Allahumma tamaman rahmatika ya Allah wa tamaman ni'matika ya Allah wa tamaman ridwanika Allahumma inna nas'aluka tuwil umurana wa dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wad dunya wal akhirah Allahumma sabbit imanana wa sabbit aqdamana wa sabbit lisanana ala siratikal mustaqim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana ya Allah biha jami' hajat wa tutahhirna biha min jami' syai'at wa biha kama qala Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil muhibbin salatan tajur wa tukassir biha lana talamidati wa talamidina
وتعفنا بها ما عندنا من جميع ذات ومريد بوجهنا في كل وقت وزمان وحيد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن ذلك العظيم جاءت بدعوة الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساكن بلا قدم ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا منك وارزقنا يا الله وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mekatan kalau kang sakit kula aturaken lepatipun ngapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.